Oh, ngiter balan, bro. Ceblok, woy. Ayo. Ngetan, Di. Ikilan, kini, kilo. Ngetan terus. Kayak siapa, kayak? Wes, apa ini? Ngetan, Di. Ngetan, Di. Ngetan. Lor, dicegat, ya. Gede, ki. Masalah, ki. Gede, ki. Ngetan, ngetan, ngetan. Ayo, suwek, suwek, pokoknya ini suwek. Suwek, tegak ini sama boh. Hei, lombok, hei, lombok, hei. Isik murup, woy, isik murup. Isik murup, isik murup. Anda, anda. Ini kayak ngedrop ya maksudnya bane. Nak kesel so ambekan toh. Ningkem cangkeme. Dampet duwe cangkeme ban. Urung mati genine. Lah kayak urung mati. Eh genine kuwi lepatanane sik. Kira terus ini ada dae, cantol no. Eh, ni yang belambangan itu tu belambangan. Tandurane, ingat tandurane. Wah, jadi. Keratan, di sini sakit kan? Nanti kalau bisa. Alah, mau kafe mengitan itu. Kenapa pengguna? Ngitan. Tahan paipu, tahan rodok ngitan rodok ni. Kudune nek neng geter geter si cilik dawa ngono lho. Bus subscribe ya. Oke. Bodol. Wis ora cair kok. Iki wong ngendi iki sing ngiter iki mau? Wes saya dumbulne bareng-bareng neh ayo. Mengko di Mas. Iki mah dari Dimadiri. Iki mah udah to. Iki mah nganu Jaiman. Oh iya. Sik kalem, sing kulon kae, sing kulon sing nyandol. Ya ini proses pengambilan balon. Dikiter wong semene biyane iki mau. Jatuh di atas rumah orang. Ini sudah ketemu balonnya, sudah mau dimatiin geninya. Patrono sepul. Sebulan toh? Panas kok. Sebulan? Lah. Wis aman situ mah.
Iki sangat kondi ya, Mas. Hah? Kondi. Balone to. Otang kidul, Mak. Kuwi sing ngumpul pan ngantem terus akhire jeblok ning kene. Jeblok. Oh, balon bolak-balik iki ta. Ya kok ya wis padha melek kabeh tadi bokno iki, Mak. Katangku arep grambang. Wis bisa kudu maklumi iki. Ngetan, ngetakno. Ngetan terus. Jeding, nyantel jeding. Mat kok gawane bedel, Mat? Hah? Lebu YouTube lagi, Mat. Anane bedel. Ini bedel balon lho. Lah aku bacok ayam ngiter balon. Mulai kok ngono. Iya. Lah mendek lho rumah aku ning nggone mboke kok lha tiba kok kene. Ngiter angin lho. Ah dumbule sesuk dumbule saiki. Jangan lupa bantu subscribe, like and share. Ayo, tarik, analon. Si, kalem. Is. Wow. Ya kita mendekat. Berapa meter iki? Alon. Iki kreseke opo lho iki tandel men. Iya to. Balon Pak, ceblok ndur gendeng lho. Aman. Aman. Terang meter iki. Ya iki tok. Diketok ora apa ditempel nang. Ya iki diketok, tempel nang ngono. Yo. Ya. Panjang hampir 5 meteran lho. Itu syuting iki mlebu YouTube iki ngawur ae. Subscribe kok. Iki piye jeblok ning omahmu gek tangi turu piye iki ora ngerti. Mboten enten. Wis nang dirakit ki dumbule neh. Dumbule sesuk ah. Yo sesuk ae bodon sesuk. Kek iki jagunge sapa? Brambang sapa remuk? Astagfirullah. Iki kacang kuku bio. Ajur. Memet ya tangguh ini Brambang siapa pak? Kapan tangguh ini Pak Dar? Brambangnya Pak Dar? Iya ya sekarang dia itu melayu orang ini tanduran lombok ini kan lomboknya siapa mbuh ya Moyon? Lomboknya Pak Roman iya tubruk ya wong-wong ini nah, kacang kudu ini kan roh no wah brr brr wah kok gue tak ira ya terima kasih telah mengikuti ngevlog hari ini ngiter balon yo, Jolali subscribe, like, and share.
Iya. Jangan lupa subscribe bro ya. Cukup sekian dari saya ya, ini kenang-kenangan masa lalu. Lihat kayak cah bentuk. Tapi kita kayak melak ini ya. Gerambangnya hajur porang. Oh, orang ini lewat pinggir ya. Sekidok, kulon makmu. Bambang larang-larang barang. Oh, motong nih mau kayak ngerti aja belum lu bayar aku mau melak-melak. Iya pak, sun ya. Jangan lupa bantu subscribe, like, lu batin lagi mau. Lahir batin mana? Nyapa? Ida. Jangan lupa bantu subscribe, like, and share ya. Ini kenangan masa lalu. Yo, jaman biyen cilikanku yo ngene iki ngiterinu wis bungae pol walaupun ora kena balone sing penting ekspresine melayu kuwi wah ngene. Malah nek iso ngolehne malah senenge ra kaprah yo. Jangan lupa bantu subscribe. Terima kasih telah mengikuti perjalanan momon ngevlog ngiter balon hari ini. Cukup sekian dari saya. Wabillahi taufik wajaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf lahir batin. Besok mestine balone akeh pindho, karena besok bodo kupat, bodo ngumpulin balon bodo. Mending subscribe ojo lali. Subscribe, comment, like, and share di channel baru Momon Vlog Mak. Ampun Pak Toyo.